Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana keadaan anak-anak pada pagi hari ini? Saya berharap semoga kalian selalu dalam keadaan sehat walafiat. Baik anak-anak, sebelum kita melanjutkan pembelajaran, marilah kita membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak, hari ini kita akan belajar basa Jawa tema papat PB loro. Nah, materi ini yaitu maca wacan. Setu resi. Sabendino setu wiwit jam 6 SD Sukamaju wis rame. Murid-murid lan guru-guru padha nganggo kaos olahraga. Kabeh gawe piranti kanggo kerja bakti. Kerja bakti resik-resik sekolahan. Pirantine warna-warna, ana sapu, timbo, cetok, cikrak lan sulak. Bimo, Roni lan Tono diutus Pak Kardi supaya ngresiki taman. Bocah-bocah wadon tugas nyapu latar lan ngresiki kelas. Kabeh nyambut gawe mempeng banget. Yen sekolahane resik, sing manggoni mesti kerasan. Nah, teks ini nanti berhubungan dengan materi selanjutnya anak-anak ya. Nah, teks pecelaton. Apa iku teks pecelaton? Ya, pecelaton yaiku interaksi antarane wong loro utawa luwih saka loro. Ana ing budaya Jawa, pecelaton diatur dening unggah-ungguh. Unggah-ungguh basa mau digunakake ngurmati antarane wong siji lan liyane sing diajak guneman. Nah, teks pecelaton iku padha karo teks percakapan kalau dalam bahasa Indonesia anak-anak ya. Seperti itu. Kemudian ciri-cirine pecelaton, titikane utawa ciri-ciri teks pecelaton. Ya, nomor 1 ukarane awujud ukara langsung. Nah, ukara-ukara iki kesusun awujud pecelaton. Antarane praga 1 karo praga liyane. Nomor 2 nggunakake tandha petik. Nomor 3 teks pecelaton dijangkepi pituduh tertentu kang kudu dipragakake dening parang. Nah, disebut bisa ditulis ing jero tandha kurung. Wis ciri-ciri syarate ana praga. Apa praga iku? Wong sing ngomong percakapan kuwi ditandai nganggo tanda titik loro sing nunjukake omongane wong sing dimaksud. Itu ciri-cirinya ya anak-anak ya. Kemudian teknik utawa cara nulis teks pecelaton. Nomor 1, nentokake perkara atau masalah. Nentokake praga-praga kang arep mrakakake pecelaton. Nomor 3, gatekake panganggon tandha wacan lan tandha-tandha liyane. Ya. Cara mrakakake. Sing pertama, pengucape kudu cetha, artine banter lan jelas. Lagu ukara atau intonasi kudu trep antara ukara pawatra atau berita yang bersifat datar, ukara pitakon, ukara pakon. Nomor 3, jedah kudu trep. Ya, jedah itu apa? Waktu kanggo mandek. Yang keempat, ekspresi. Nah, iki tuladane setu resi antara Pak Kardi ya, Toni, Bimo, murid-murid lan Ani. Bocah-bocah ayo enggal diwiwiti oleh resik-resik. Kelas kale bagianipun ngresiki pundi, Pak? Bocah-bocah wadon ngresiki kelas lan latar ngarep kelas. Lari jaler, Pak. Bocah-bocah lanang derek bapak ngresiki taman. Hore, ayo kerja bakti. Kerja bakti gotong royong bebarengan. Pak, Tina mboten melebet. Loh, menyangan di Tina. Sakit, Pak. Muga-muga Tina ndang mari ya, Cah. Nggih, Pak. Hore, ayo kerja bakti. Kerja bakti gotong royong. Matur nuwun nggih. Terima kasih anak-anak untuk pembelajaran kali ini. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.